Piagas Video A Big Channel. Terima kasih.
Thank you.
Oh,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
pekso kebekan saking keing tarang kono hamso mimpi Bye.
Kian ing siang mereka tansah manggil ayu lestari kali seri sampai kolo kota namung nyoda pangestune pun dumateng sedaya para warga masyarakat mugia seni budaya wonten ing tlatah desa Srawet saged ngrembakan jayeng bawana khususipun Sri Kudha Kepang Turangga Seta bila ingkang menika boten namung sumangga sareng-sareng dumateng panguwasa Sri Gusti mugi tansah minatus saking Rahayu. Terima kasih sudah menonton video ini.